Bagong. Pak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya Maha Guru, Pak. Syukur. Niwang Sumono aku. Oh iya, Ding. Niwang Sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pait aming panjenengan lantunan tabet. Tinebena ing ladune dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manus nuwun. Iya. Wilujeng ring sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Darapati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjung nggih, Darapati. Iya tak tampa Bagong. Oh, Bagong kowe Padararja, Bagong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjung Penemban. Oh iya, tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penemban. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh iya wis kok nek pancen kowe niat marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong, wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan mboten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya. Kowe darepe niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika najan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula mesti diapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dinggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolahan apa ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Maha Guru. Maha Guru wonten pawiyatan luhur Sokalima. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Sokalima. Kula mboten lumantar napa jenenge iki peraturan utawa pranatan kedah mendhet. Napa niku? Kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng Sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna
kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula keparenga samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke merga kathoke gurune kula plotrokke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa Sinum Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka 5 dening Maha Guru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna. Wonten dawuh, Ger. Haya raos sing manah kula, monggo kula aturi paring pangandikan piyambak. Oh, lole, kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula semanggahaken. Turna ina panalingane lara majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing Lole Bagong. Wonten dawuh penemban. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ya ngono apa ora? Nggih penemban. Kula pengen sinau. Kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung lorobke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jeleh. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ning nggih niku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Soka 5. Heeh, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi sangu ingkang becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu? Oh, saiki ora mung cukup kuwi Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sak kepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumahsamu pawiyatan Soka 5 iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Soka 5. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Ning kudu mbok pikir, aku minangka dadi Maha Guru yang bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora ming tak wenehke tok. Ning ku ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Soka 5 iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu dituku sarana dhuwit. Ngono. Ora mung sampeyanmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Soka 5 kuwi ora gampang mlebu ning pawiyatan Soka 5, pawiyatan Soka 5 iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono? Ora sampeyanmu dhewe, kowe ngerti? Weton pawiyatan Soka 5 kuwi maragake etungen Werkudara kae dadi satriyaning praja ing ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ing ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Soka 5. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok? Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan 3 perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Soka 5 kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola-plola ora dong. Ngono? Kuwi siji, angka loro.
Pawiyatan Sokalima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing Nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon telu sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Sukalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Ngono? Gede-gedene kowe meng utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon, Lah maming anake Semar kok kowe kepengin gayo pawiyatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune ming ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan Sukalima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to? Nyuwara ya wah, upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangkah. Endho. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean ning nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiyatan Sukalima, gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiyatan Sukalima, Petruk ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petruk gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara? Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem edoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Ah, kula ora gelem. Sekolah niku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos. Samangke kados pundi? Sampun kajengipun nggih. Nek nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep nggo garan piye apa? Arep nggo menang piye apa? Apa mung loro saudon telu saurupane kok arep ora trima. Upama arep ora trima ora Begawan Durna. Sing belani Begawan Durna wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo dipatih tuwi dhateng pawiyatan Sukalima. Monggo kula dherekaken bangsa borong. Indahipun pawiyatan Sukalima kula borongaken Bapa Menembantu. Oh nggih nggih, niku patuladan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere ki ya duwe hak golek ilmu. Asu wae. Penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit. Setan ratatan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Tenjangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben. Ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane. Ngrusak traffic light. Kok ngene rasane wong ora duwe tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo minteri wong bodho, tak nggo ngapusi wong bodho ora. Minta nggo sangu uripku ki aja nganti diombak-abik karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, anak aku sambat gareng Petruk. Menco padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya engko nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa, Dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong, Dewa.
Iki Bagong to? Weh. Iki rak Ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok. Empune wau. Lho. Ngajenono Oh iya, Deng. Tak jebole saiki wis rusak kok. Kowe. Menungso ra dadalan kowe. ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita lha niku rak budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi seswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to. Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima iki siji, wonge ora kliwat umur, loro, wonge ora kena melarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong melarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh dhuwit, butuh dienggo wewangunaning payatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep tok bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, Lah nggih. lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca le. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta. Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Lah terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kowe ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling Jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumuli nalika semono ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Kalaya karo Begawan Durna, ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka. Mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Weh. 6. Iya. Weh. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Kok salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jentrik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna, nanging kuwi akal iciking Begawan Durna. Mula aja banget-banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah. Untung urung mlebu aku. Untung urung ospek. Nang nganti wis ospek cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, Lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. sip ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik. Nek nganggo tembung sing apik ora kena wong kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih. Nganti sak lulusmu. Wah nggih.
Matur sembah nuwun mengke pun lulus kula napa? Diwudani. Wisuda. Oh, heeh, Nding. Diwisuda. Iya. Heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken Ndara wis gawe. Iki lak kok dadi Bagong sawanana ing Kayuwangan. Nggih, Bu Kulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mambekti kula kunjuk Bu Kulun. Ya ya lun tampa. Pengestuna tampanono ya Bagong. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sawanana ing Kayangan. Iya, Kek. Aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk Kakek Narada. Ah ya ulun tampa. Pangestu lun tampanono ya Wisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka suta cekaos mboten ajeng kula rembag mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ing dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turuning Bathara. Muduna ning jagat mengko mundhak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa, Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho. Kok kita menake dewa goblok jelas merga sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar. Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja ndir kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas mebar saindenging Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. 3 kuwi tak andani. 3 kuwi sing iki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa udu? Iya nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa ditanono. Aku ngamuk nang Kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan Kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagat Girinata Ndiri. Satakon-takonan. Tak tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun, Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Ngono. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dik Manik
Iki sing daftarke Bagong. Bagong iki anake Ismaya nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae mengko Mas Manik wis nerima kok. Walaisan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, arugi lek ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titeno. Bagong sabar. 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 Ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mboya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Woing dami. Oh, nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manaming pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Naming peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko ya wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparingake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka pawiyatan Suralaya kepiye carane ngoncatke nyawa. Iki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya dinggo. Ben kowe iki madhep-mantep. Ndara wis anggene piye, Bagong? Kula dintosi nggih. Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Nane sing gembira panjang sekali. Panjang Yuswa. Jengalamun ayo guyu. Bubar. Hah? Bubar ayo guyu ayo. Ngono kok. Haho kuwi ngece banget. Sik terus tak maca wigatine bengi iki. Ya. Apa crita kuwi iso dilakokke ning nggon wayang. Saiki wis mulai akeh para senior-seniorku sing wis kepareng nglakokke wayang dadi crita ketoprak. Lho. Oke ya. Oh, Joko Tingkir. Dumadine Majapahit kuwi jane ora crita wayang, wis dilebokke ning nggon wayang kuwi dadi sebuah inovasi dan kreasi. Iya. Bagong bangun kampus Karangkadempel satu-satunya di sini. Iya. Tidak ada yang lainnya. Iya. Iya, aku wis padha karo wis rekor muri lho. Iya. Bagong bangun SPBU wis. Bagong bangun kampus wis. Bagong bangun gedung kesenian wis. Bagong bangun desa wis. Piye arep apa? Sesuk mesti ana sing nyuwun Bagong bangun pos ronda. Mesti ana. Iya. Ning ya waton kabeh kuwi mlaku ning nggon wayang ora nyebal karo wayang ora apa-apa, no problem. Heeh. Yo nembang yo reng yo. Amah karo omong kok nembang. Yo nganggo nembang sik. Oh ya. Ya, iki sesuk prairong bengi. Ya. Terus engko saka Badan Kebudayaan Nasional PDI Perjuangan nimbali tanggal 17 terus. Ya. Kanthi bintang tamu Cak Lontong. Mas Akbar, Lek Marwata. Oh iya. Semengi ning ya tetep protokol. Iya.
Penonton ya dibatesi. Iya. Penonton dibatesi ya. Dibatesi, dadi nek arep nonton ya le mlebu awak tekan sirah sik, sikile tinggal kono. Ya anggepe apa kuwi. Ayo sah. Guys. Ayo ngadeg kok. Cepet sih. Senengane mengkon ngadeg kok dadak ngantuk-antuki aku. Aku nek diantuk-antuk iki mesti melu mantuk-mantuk. Ngene. Aku ya ayo. Ya ora ngono kuwi to ya wonge berusaha lho, Tru, ora. Iya. Arep pendak bengi paribasan Celimen nganti asline wis kentekan banyolan ning aku tetep berusaha mbuh piye carane nganti tak rewangi ngompreng Jogja Wates. Ping arep golek dagelan kok ora entuk. Ha iya. Mawawan ya. Ana bis nganggur tak sewa tukoke solar ngejak kenek tenan ya. Ah kok Jogja Wates pulang balik kok penumpange ming siji. Wah, gek mangane do, wah malah tekor. Tekor. Ya ora apa-apa wong golek seneng ki larang kadang kala. Ya wis ora apa-apa yang penting atiku seneng. Ayo, ayo karo Tatin. Ya. Duo jumbo. Heeh. Ya. Didi kabeh wis padha. Oh, ada. Lho, ki, miring kok pendapatku ngantian. Bapak! Bapak, kowe pancen senopati. Mlebu malah kena tekdon. Tekno apa tekdon? Tekdon. Bagong. Mbak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya Maha Guru, Pak. Syukur. Gareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe, ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen. Adimu wis duwe titel. Heeh. Aku wis S3. Wah. Wah. Syukur. SSN. Hah? SSN. Apa tuh? Susena. Sarjana seni Weh, syukur. Kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis akeh kuwi lho. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbora aku iki wis duwe titel iki ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wonge sembrono ya ning pintere iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karangkadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye.
pangestoni. Heeh. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Ning akeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Sukalima. Lah sing duwe Sukalima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sukalima. Mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Weh lah. Durna. Heeh. Utang loro nyaur loro, utang wirang nyaur wirang, Pak. Wah, wis. Pripun Den kula dibantu, mestine kowe bakal tak bantu ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru merga wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning ngegungke karo akehing Sata Kurawa. Majuwa, aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal tedas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati merga saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Sukalima, aku arep mbangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Sukalima. Ora terus sampyak awur-awur. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh jaluk iki. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel. Nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa aja kok sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener. Adu atos sing balung kuleting kulit niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dek Patih. Nggih, wangsul mawon Dek Patih. Monggo Kakang Penemban.
Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene nyecep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Ning sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ah nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon boten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalma wana nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuh Nata Ndarawati. Tak pengestoni lan aku sarujuk muga-muga ingkang pawujud pawiyatan Karang Kadempel. Matur sembah nuwun sinuwun.